Ngomong-ngomong soal Jawa Tengah, kali ini Jawa Tengah sedang meningkatkan UMKM di daerahnya masing-masing. Jadi di kesempatan kali ini saya mau memperkenalkan makanan khas dari Jawa Tengah, cengkaruk. Monggo, dilarisi cengkaruk mantul, monggo. Nah, ini pembahasannya masalah Jawa Tengah ini Mas. Itu aku lagi mikir, teko naik. Nuwun, Mbak. Rene le. Kok sepi meneh pola dene iki aktif to, Mbak? ICI? Kok ada tanda-tanda sinyal? Pegawene wae do meletre kok lele. Ganti wae lho. Lah nek diganti sapa? Yo buka lowongan lho. Sampeyan publik wis terkenal lho, Mbak. Maneman. Mula kuwi aku bingung. Nah, tak bantu mikir olah Mbak. Yo oleh no. Sadurunge aku mikir, yo iki logiku, Mbak. Oh iya. Sik, Mbak. Tak goni sik wae lah. Kok mau jalane piye to? Nek dina iki nek titik temune. Mesti logiku ki bakal tak diteke wae to. Ora nek senandangi to. Iya, bener juga ya. Jaladan. Wes mangan, Tra? Mbone piye? Ngene Pak RT. Nggih. Ono masak apa? Sop. Sop apa? Sop ayam no. Rasip. Asipe napa? Sope ya sop buntut. Buntut apa? Ya sapi no. Mulah, ora marai gatel kuwi. Loh, kok mare gatel iki piye to? Buntut sapi, rambut tok lho, Bi. Carane mangane ora nyel. Langsung dipangan ngono kuwi ora. Diklenteki. Hahaha, mu gedhi kuwi. Tak menurutku to, Mbak. Apike, Kak, pengumuman lowongan pekerjaan. Apa ya do enek sing gelem to, Dot? Lah apa salahe nek dicoba sih? Yo tak coba nih. Lah lupane kapan, Mbak? Yo sesuk. Lah terus piye dong ras peladriku iki? Lah laundrymu ki apa lagi galau? Kalau Lah kok tekan asih barang? jadi iki piye to, Mbak? Ih, bocah iki jak ndagel ora kena. Oh, sampeyan lagi dagel to. Yo, Pi. Besok itu rapat undangan ten sekolahan lho. Jam piro? Jam 09.00. Undangan iki bahas apa? Kula dadi kepala sekolahe ora usah ngundang jenengan kok. Malah tak kandhani dhewe. Kowe senengane ngentahi omonganku iki lho. Lah jenengane lho, wong kene ora mudeng lho. Ya sesuk aku gugan. Lah carane nggugahe pripun? Ya carane digajul apa didukang ngono. Ya kaya biasane to, kowe iki ya ora mudengke lho. Lah wong kula sekolah lho, Pi. Ya dibel no. Lah wong ora oleh nggawa HP kok. Kowe njilio HP gurumu nggo ngebel ayah. Lah napa guru kula gadah nomere jenengan? Lah kowe iki apa ora hafal? Mboten nih. Lho, lah engko nek ana apa-apa ning dalan terus kowe sambat sapa? Daripada ngapalke nomere jenengan mending ngapalke pelajaran, Pi. Wah, iki lho. Iki nek anakku iki ya wis ngene iki. Jos. Langkem menipu. Lah mbok yo tuku panganan ora lho, Pak. Pengen cengkaruk. Nongaren ra pengen ciki. Pengen cengkaruk,
Ya mbok nggone Iis kono lho, mbok menawono. Tapi aku lagi mager banget lho, Bu. Alah, sampeyan nyet malesan kok. Iki awane nak panas banget to, Bu. Hawa panas ini iki. Wih, gue ngopo-ngopo males banget to, Bu. Ya nek males sih rasa sida blangkemen. Dra, aja linggo sik. Lah napa kursine enten ranjau nih? Ora aku itu lu ngono. Napa, Pak? Tukokno cengarep ngene Mbak Iis. Alah, sukulem Dra. Ngene wae. Mana Dra, tulung ngono aku sik. Rasa. Beli kok kene wae. Apa to, Bu? Tang Dra. Rasa kene wae. Jogelem. Sik to. Kok kula malah ketarik tambang to? Kula kayak solusi, Pak. Terusine piye? Mang telepon mawon, kan ngeterke mriki. Itu solusi terbaik. Solusi terbaik. Aku saiki tulung ngono. Napa? Tulung jikokno HP ning ngarep TV. Rasa. Enggak Pak RT ra gelem gerak. Ngopo to, Bu iki? Ndang to. Stop. Beli kok kene wae. Ndang to ngrang ya, Bu. Linggo. Ayo ndak linggo. Sik, Pak. Kok kula malah dietet-etet ngeten iki to. Wong jenengan nggih pun ngadeg lho, Pak. Kula kan dadak lewati Bu RT, lompati meja. Jenengan kan garing mriku to, mlebet. Sopo? Ha. Iis. Pak. Aku wis halus lho, iki iso galak ya karo aku. Mangga ketekan sampean iki mesti perasaan udah dirapenak kok. Lembut nopo piye aku? Kok anggar ketekan kok ana ngatur apa nak? Nah, sampean iki teko mong gawe gara-gara tok. Wah, malah gayang no. Ketekan Semar gareng Petruk Bagong. Asbuh. Ya, keluar kita barang kok, Is. Te papa. Iki. Asigah. Lah, Is. Urusan karo sampean iki ribet iki lho, males aku. Sedang to iki. Angger gelem nurut karo peraturanku aku gelem. Jane itu neng ndi to iki? Boten diangkat ta, Pak? Ora iki. Ono kuwi tandane sampean iki kon mangkat dhewe. Yo ora. Lho nyatane Iis dibele ora diangkat lho. Mesti Iis mbok penging to. Nek ora mbok kon ngangkat teleponku. Ora yo. Tiket wae mboten nyekel HP lho, Pak. Kowe yo padha wae putan anak kompak men. Malah, Pak. Wong kula ngeki solusi jenengan lho. Kok malah dituduh pro Bu RT. Alah. Saiki iki perlu utawa ora? Kuwi ora ketok yo. Ketoke wangi. Ning asine ora pro. Ngono iki jaman saiki akeh banget. Kuwi yo Omongan kok kan ngendi-ngendi. sapa? Ini yo gelem gerak. Ngono males ra jamak. Lah nggih to. Bapak Yusuf. Peraturan ke-1. Ora kena nyusun-nyusun njaluk hasil penjualan. ACC. Peraturan kedua, ora kena ngurusi batine si penjual. Ora mungkin to wong iki privasine bakul kok. ACC. Peraturan ketiga, masa penitipan hanya berlaku 2 hari. Anggere nggonanmu iki ketekan dagangan tengkaruk montul. Ora ngasih rong dino habis. ACC. Peraturan keempat, uang tidak boleh diminta dahulu karena konsepnya titip barang. ACC. Peraturan kelima, hasil penjualan harus diterima ketika barang dikembalikan.
Deal. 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 Yo. Assalamualaikum. Salam. Karo Pinten, Pak? wis kabehane. Oh. Nah, piro kuwi? 25.000. Ye, percaya tak karo aku. Kena langsung habis, Di. Apa nih? Ya duitnya toh. Ya tak hitung ngesik to, Mas. Lah, tidak dihitung ngopong kenapa ayu kabel. Ini santai nih. Karena telah melanggar peraturan, kerjasama dianggap hangus. Waduh. Is. Mas Momon kayaknya wis ora perhatian kok karo. Mungkin Mas Momon ki lagi kesel, Dul. Kesel ngopo? Wong akhir-akhir iki lho, jasa pelayanan publik iki ora jalan, kakean prei. Dipikir sing positif ae to, Dul. Aja sepaneng-sepaneng to. Kowe kuwi meteng tuwa lho, Dul. Anakmu iki wis iso ngrasake perasaane ibune. Iis. Pripun, Bu? Enek kecap, Is. Oh, enten, Bu. Pinten? Siji wae. Oh, nggih. Nggih. Karo mie goreng loro, Is. Oh, nggih. Nggih. Karo sampune loro. Nggih. Oh, Terus sabun cuci piring siji. Kok meneh to, Is? Gendang dicekokke, Kak. jenengan mang ngendika ajeng betah napa melih. Kula nek ora wiring nggih kesel to, Bu. Alah, gur mlaku kene kono kok kesel to, Is. Lah nek gur kene kono nek genyeprong kula ya kesel to, Bu. Bung ya, Min. Ning ndi? Ya golek apa wae. Aku iki pengen es krim, pentol, burger, kebab, bakso. Kowe iki pengen golek hawa apa ngajak wisata kuliner? Nek gabut ya hawane pengen mangani opo-opo, Min. Dasare kowe wae sing mangane akeh.